Minangani adicara beksan urutan ingkang kaping kalih inggih beksanipun Bapak Kepala Desa saking Jugo. Nggih, ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapak Sumarlan saking Jugo. Kadherekaken panjenenganipun Bapak Wandi saking Jugo. Tiga panjenenganipun Bapak Jarwo Nindro. Jarwo tok ora ana nindrane, ora ngipi kok iso. Sumawono panjenenganipun Bapak Sumar, nggih. Kula suwi-suwisan oleh panjenenganipun Bapak Sumarlan, Bapak Wandi, Bapak Jarwo lan Bapak Sumar. Menika ingkang nderekaken panjenenganipun Bapak Carik nika ngoten. Pak Carik Rumadi kadherekaken panjenenganipun Bapak Sumarlan, Bapak Wandi, Bapak Jarwo, Bapak Sumar. Wali sampuripun niki panjenenganipun Bapak Artono, Bapak Mono, Bapak Suwito, Bapak Supriyono, Bapak Jarimin Sumawono, Bapak Suliono. Panjenenganipun Bapak Carik boten nderek beksa niki sing dipun sarani panjenenganipun Bapak Sumarlan. Kula suwun malih nggih, Bapak Sumarlan, Bapak Wandi, Bapak Jarwo, Bapak Sumar Sumawono, Bapak Artono. Wali sampuripun Bapak Mono, Bapak Sulito, ora Sulito nggih. Sulito nggih Mas nggih. Bapak Sulito, Bapak Supriyono, Bapak Jarimin Sumawono, Bapak Suliono. Panyuwunipun gedhe menapa kunjuk dumateng para kadang saking Selatan Jugo. Monggo ngersakaken gedhe napa? Guntur nggih. Panyuwunipun gending Guntur metokipun mancing saking Rizki Laras dados nonane sranane wong yen lumpuh betapa kurang goleh ngelingo salat mika yen wadana kudu manis ing wacana kudu manis manis mringes mengsa sapa sarane manungsa sami mencepul tejaning pindha tumuruning wahyu wonten ing Desa Mlingo yen Cinandra bareng Guntur mangsa rendheng candrane goncang kancing ya wakile mono iki sak tak hitunge sik 1 2 3 4 5 guri ngarep kurang 1 guri 5 apa 6 iki 5 ah kirang setunggal sinten sing dereng niki Paidi Pak Paidi RT Pak Paidi pundi sapa Pak Ngajo nggih Pak Ngajo monggo nggih Pak Ngajo. Ah. Wis. Woi, jaga sik. Oh, sing usek kok guri iki sapa? Ngajo lagi teko iki.
iki kok. Sandale nang ngisor. Kupluke nang dhuwur. Blangkone ya nang dhuwur. Bisa. Eka Dwitri Catur Panca Sat Sapta Hasta Nawa Dasa cukup 10. Ya. Ris teras. Makyo. Anggere nosor kepenak. Muni ya.
buka sitik jas mancing pinggir kali kene kebenaran rawong ayu membayi tarimu tak jawabe mati-mati ora ono sing sapa kowe ingat ingo senijan butuhe kok wani-wani sing celak-celok mesam-mesam butuhe mong arep nggodha Odak itu sing tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe kedadaki ya tak kancani sejatine aku ning tresno longam rono mas wae mbak ajeng gedang tresnane yen nyata tresno mas jalukmu ayo padha barengan kandha wong tuwa Nggih. Heeh. Nggih. Monggo gendhingipun menapa panyuwunipun Kang Jarwo napa sinten sing njaluk gendhing niki? Podang kuning. Nggih, monggo paringi Mbak Ica podange Mbak Ica kados napa? Ayo Mbak Ica, jenengan ngingoni manuk ten dia to? Nggih. Manuk napa? Lah duka kula kok mboten ngertos manuk. Oh, Ngertos sing kula ki mung manuk ngoten lho, Pak. nggih, mun kula nek ora ana wong kok tak wenehi ngerti, yen ana wong akeh mong aku. Dasare wong ya rada meses. Napa niku? Wis esuk nek ora ana wong tak omong. Kok gileni. Lololong. Oh, iya. Jiro. Ayo Cak tarik Cak. Awane ngomah wis ora
poso lagi makan balung ora koyok larane ati kula paribasan meremelan ora bisa turu tako melek katone netro tako turu katon mari susahe patah hati wong kadang matur nuwun bapak-bapak saking Jugo nggih